Saklimah boten sisih pangandikan sengandika kekali. Saya rempura sing manah kula remuk pandadya rerempun. Sareng kula limbang saha kula wawas panangising Nyai Dewi Kunti ingkang sasat rinten dalutan kendhat amun. Ing mangka saking pusaka sampun kula ginakaken parandenipun nang bungkus sasat madal saking Braja Lungit. Sacengkang datan beset datan bucik babar pisan. Kepareng matur sunuwun. Yayi Suman kepiye? Menawi saking pamanggih kula, menawi saking pamanggih kula kahananipun bungkus menika ageng alitipun ngembet dumateng kawibahan Paduka miwah Praja Ngastina. Pramila dipun sebrataken kemawon. Menggah kados pundi surah ingkang samya mboten remen kaliyan Paduka Koko Prabu. Menawi ngantos ngawuningani jebul Prabu Pandhudewana panggadhahi putra ingkang boten limrah kahananipun. Celak nyono doh nyono mboten dangu malih badhe tapes kawibahan Paduka miwah kasantosaning Praja Sunuwun. Suman. Aja candhakan kang dadi ucapmu. Kowe kuwi sapa? Kok lanyo-lanyo matur ngersane Yayi Pandhudewana to? Lan maneh Suman. Ngendi ana sima kang kalu mangsa gogore dhewe? Tur meneh wong nyawang kuwi mung winengku dening ambaning mripat. Aja kadok kowe Suman. Kiraku Kang Baku, ayo padha bebarengan mapanake pakarti. Ngupadi sarana kang prayoga muring enggal waring panandang kang sinandang dening Prayaga Ngastina. Tan samara pamoring suksma Sinuksmaya winahya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu. Koko Prabu sareng kula limbang saha kula wawas rinten kula bener sucining Paduka Kalau Pandhu mboten badhe kasamaran tumrap sedaya ingkang tumempuh jer panandang menika pesthi kedah sinandang. Menawi budidayaning menungso tan kuwa wangi wae laksitaning kodrat kinten kula sucining donga ingkang saged ngranggeh manising wiradat. Dinten menika kula badhe masanggrah wonten ing wana Krendawahana anganti anak kula pun bungkus Kakang Diwati Kumar